راقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فعتيت إلى حبيبي فهدايا قلبها رفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلوا على نبي محمد. Ya, jangan Anda. Telisikmu lho ngetopraki. Nggih wong kula trai darah biru. Lho, ketopraki darah biru ta? Napa? Kok darah biru ki maksudnya darah apa? Keraton. Kula niku. Kowe ki anake wong keraton ta? Nggih, kacangan. Lho, wala wong keraton kok. Wah, kowe lek ngomong kok pating pecotot, kok keraton kok kacangan jane piye to? Asline iki anak turune Toyo Temenggung ngono barang gitu. Nggih, menawi lho. Tapi asline pripun duka? Loh, tapi silsilahe wis temu. Mboten, kula ngawut to. Kowe jen ora bener iki dicak omongan kok. Sekti lho kula niku. Iya. Kowe berarti nembang apa-apa iso? Saged. Lagu Malaysia. Saged. Coba contohnya. Lagu Malaysia. Engkau bagai air yang jernih, terah keraton di dalam bekas yang berdebu. Sahirnya kotoran itu terlihat
kesucian terlindung jua. Stop. Malaysia niku sakit. Terah keraton. Terah keraton. Kerak. Apa meleh? Kerak. Saking negara pundi meleh? Cina. Cina. Hao xiang, hao xiang, hao xiang, hao xiang，好想好想和你在一起。逃不望秋深深，就别海角天涯，让每一个你记住这里情。我们最美丽、最美丽的回忆。Cina Kok kaya ngawut to Mas Akmal. Kuwi tenanan yo piye to? asli lho kon niku iki. Kula iki brosing riyen. Basa Cina ya ngerti. Nggih ngertos. Selamat malam. Waan. Selamat siang. Lek siang dereng semerepe pagi. Lek pagi apa? Lek pagi niku jauhan. Lek sore. Sore dereng wonten. Wontene dalu niku wau. Siwa. Sese. Lek awan iki siwang. Siwan ngono. Ya campur Jawa ngono. Apa mleh? Lagu India. Bisa. Tuhi tu, tuhi jaya, tuhi apna paraya, और कुछ ना जाना, बस इतना ही जानो, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है, यारा मैं क्या करूं. Jon Janit Jonaradan araram pam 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 sahibnu buluhaya sahibnu kamiara kusmenu kastis Menok iki nopo? Kok nek nok endengak. Ndak karo ane di shooting iki lho. Nyeromah niku. Kusmenu kasismen. Lha kuwi tembang jiduran iso? Saged. Jiduran. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Muhammad iku utusane Allah, kawulane Allah. Kamu ngene. Lho, ora kok terus nih. Niku ikan pas kula traweh. Heeh. Pujiane niku. Agamamu apa to? Loh, Islam kental lho, Mo. Islam agama. Nggih, pujiane niku dereng rampung kula wasul. Dadi mirenge nggih namung teka mriku tok. Ora enek turune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah, kawulane Allah. Kang Rama Raden Abdullah Kang Ibu Dewi. Nggih. Lho, kuwi sing kuwi pas mulih. Nah niku kula wasul. Dereng mireng. Dadi ora apal. Wow. Napa malih? Arab iso. Arab bisa. Ya Arab iso meneh piye? Raqat aynaya syauqan wa li taibata darafat isqan fa'ataitu ila habibi fahadaya qalbu warifqan salli ala Muhammad assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika ya habibi ya Nabiyullah assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika ya habibi
tano amplope tak tambahi malah pinter mantan kowe. Sontoloyo iso. Bisa. Aja nglokro kaya Sontoloyo. Yen ngono kowe kabacot bodho Sontoloyo. Sun ini lho. Oh sun to. Kurang mirengi ngoten niku. Iya to, lha mun mau piye? Kaya sun iya to. Sun Sontoloyo ngono piye? Lah, kula mirengi teng YouTube ngoten niku. Sun, masa Sun Sontoloyo? Oh, berarti niku Son nanjine. Sun Sontoloyo ngoten to. Berarti aku Sontoloyo. Iya, boten. Cacahe rumah aku peh gak ngono kowe. Inggris iso. Bisa. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You I don't know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You I don't know by now how much I love you. Don't wanna change my heart with love. Nothing's gonna change my love for you. Amin. Ngawet. Diamini kok iso ngono. Nggih. Dandun maju ke depan. Cicimo. Geng dalu mo. Turane sesa budaya karo citok iki. Asmane sinten mo? Iki to, Dandun. Oh. Dandun Mas Wacana Dandun. Demit, jenenge Demit. Lah nggih, pripun pawartosipun mo? Ya sae le. Kula piye kabarmu? Alhamdulillah berkah pangestu panjenengan mo. Lambimu gonta ganti. Lan jenengan tumbasne nika kula ruwemen mo jenengan jak. Kok senengmu mergo nyapa? Sebabe kula angger panjenengan ngasta ngeten iki. Kula lek mboten jenengan jak ngenten iki teng griya kula wasumelang. Oh. Kuwatir. Kuwatir sebab Lah lek ngeten iki kan kula saged ngetutne bojo kula wong wedok. oh, Sing pundi? bojomu to? Iki bojomu to? Mandan iki asline kalih kula kan pun anu to. Cuma piyambake niki public figure dados Ora diketarakne. dirahasiakan. Niki sing kula critani panjenengan tok niki. Oh, ngono asline ngono to. Aslinya sampun alah masih siri tapi kan anu to mau. Ampun diceritakne sinten-sinten ngapunten. Jale nyawang aku. Piye lek mau ngendikan Mai Rama? Alah ora nyapa-nyapa mek ngono tok. Duwe bojo kaya ngene mayo tak selentak dhisik kok rumasane. Ngeten iki lho mau pancen nggih rahasia. ngoten. Ya rahasia dadi ra diketarakne. Nggih. Ngene lho Ndak, kowe iki anu simpenane iki tapi ra diketarakne ngono lho. Kula simpenane niku Mau kaya rahasia. kolu. Eneng mundutan lagu Sumanding. Nggih. Mbak Manten. Saka Mbak Manten pundutannya lagu Sumanding. Iki lek wis kena sitok iku terus sampai tahun ngarep. Pirang-pirang dino pangkas sumanding ini kilo aku harus Wis Sampai kadung apa demen to? iki soalnya Mas. Nggih. Kok sampai tahun ngarep meneh kok lagune Sumanding wis ilang kok panggah Sumanding. pancen sing lagi tren niku ae moh nggih. Ya ulane Nggih. Sumanding. Nggih. Ana lagu anu. Apa kae? Napa, Lagune Mas? Didi Kempot lho. Ingkang putih, tato, Duduk kalung emas.
Utuh. Ah, napa? Ayo. Lara atiku atiku. Kalung emas niku. Mas mo. Niku Lah kalung iya. emas. Lah iya, jele. Nadane piro jajal? Sak pinten Mas iki? Loro atiku keloro loro rasane nganti tembus neng dada nangisku iki mergo kowe sing jalari kebangetan nopo salahku iki apa dosaku iki Aja dielek-elekne ngono to, Mas. Sing saking biasa. hayatine Aja dielek-elekne ngono wajahe. sampun Aja nyatur raine yo elek. Raine yang kaya ganungane lho. Yo diaterne ya semanding. Semanding. Semanding nggih Tadi. nggih Kidung Manggala. Mas Dandun. Spesial buat teman-teman berdua. Mbak Siska dan Mas Alvin. sinek sen bulan kekencare ratri burit jagat bareng lawan si reki latah bunga ngrenggo tresno nyanding siramu kaya manis sesotyaku Loro lopo dan sekening lan siro Lelono wono jopo nrejan koto Nanggung demi janji suci kawus tinali Nyawi cinta kane
katresnan matur nuwun. Dan tenan apik. Ya.